Bisa. Oke. Monggo lho. Iya. Jenengan mriki to. Iya. Nggih. Basri. Ada lungiting aswara sinambi nderekaken foto mirunggan. Iya, Sabrina Music. Sebrene konku ngandini janji iki prasidani aku tikomring siramu dong bagus ra iling dino lan waktu Wong ayu andi-andi sok pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tegane ngatimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal lali yen turun nganti sliramu ukuran trisno dudu padha lukite asmara Lumiting asmara pun adosaken konjo karo bosan dia para tamu kalanipun panjenengan anggarati peseganis ingkang sampun ngaturaken dening panjenengan Romo adalah Ibu Rini ingkang bidal wonten ing Ketok Gunung Wungkal Pati sinaran Sabrina Music rika lenggahan siang sama tinggi Don Tani janji iki prasetyane ati Tandung tresno mring siramu wong ayu raeling dina lan wektu Dok pikir semoyo wae aku tresno karo kowe Ekaning atimu saya gawe lara iku ora prayoga Aja mundur
Music. Yuk monggo fotonya cukup. Habis ini kita mulai acaranya dulu.